Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing media pasinaon basa Jawi kaliyan kula Ibu ZNF. Samenika mangke kita badhe sinau materi Serat Tripama Pupuh Dandang Gula. Materi menika dipun sinaoni wonten ing kelas 12 semester kalih. Monggo sinau sesarengan. Nggih, Serat Tripama. Tripama menika saking tigong teges. Nggih menika tri, pa lan ma. Tri menika telu, pa patuladan, ma menika utama. Atau biasanya ini disebut 3 suri tauladan, telu patuladan utama. Dados Serat Tripama menika karya sastra ingkang isinipun nggambaraken tigong patuladan utami. Patuladanipun sinten mawon inggih menika wonten Patih Suwanda, Kumbakarna kaliyan Adipati Karna. Wonten ing Serat Tripama namung wonten setunggal pupuh inggih menika pupuh Dandang Gula. Pupuh menika kumpulan tembang nggih. Wonten ing pupuh Dandang Gula menika wonten 7 pada. Dados namung wonten 7 bait. Samenika badhe kajlentrehaken pangertosan kaliyan watakipun dandang gula. Dandang gula menika saka tembung dandang sayekti jenising kewan manuk kang saben menclok nyuwara nggaok-nggaok. Umumipun diarani manuk gagak. Saka tembung iku dandang ateges seneng omong ing ngendi paran. Gula ateges samubarang kang legi. Adhedhasar saka pangerten kasebut, dandang gula ngemus rasa pitutur kang becik. Mula tembang dandang gula pantese kanggo aweh pitutur kabecikan. Lajeng watakipun dandang gula menika luwes nyenengake grabyak lan semanak. Cocok jumbuh kanggo nggambarake sekabehe swasana utawi kawontenan. Dipun lajengaken paugeranipun dandang gula inggih menika sami mawon kaliyan tembang macapat sanesipun wonten guru gatra, guru wilangan kaliyan guru lagu. Guru gatra menika cacahing gatra utawi baris saben sapada. Menika wonten 11 gatra. Lajeng guru wilangan cacahing wanda saben sagatra. Jumlah suku kata dalam setiap baris nggih menika wonten 11, 11, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12 lan 7. Lajeng guru lagu tibaning swara ing pungkasan gatra inggih menika I, A, E, U, I, A, U, A, I, A. Nggih, samenika Serat Tripama Pupuh Dandang Gula ingkang wonten 7 pada utawi 7 bait. Lah patuladan saking Patih Suwanda, Kumbakarna kaliyan Adipati Karna menika wonten ing pada menika. Mangke badhe dipun sinauni sesarengan. Nggih, lajeng wos utawi isinipun saking Serat Tripama Pupuh Dandang Gula ingkang sepisan. Serat Tripama ngandharake babagan patuladan tokoh kepahlawanan saka crita Ramayana ing perangan lakon Sumantri Ngenger, Kumbakarna gugur, lan crita Mahabharata lakon Adipati Karna gugur. Lajeng wong kang ngabdi kudu duwé syarat sarana guna kaya lan purun. Dadi abdi kudu pinter, bisa gawe sugih negarane lan nurut marang negara lan rajane. Iku ginambarake dening tokoh Patih Suwanda kang bekti lan setya marang negara. Kaya dene tokoh Sumantri kang ngenger marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Lajeng, dadi warga negara kudu duwé sikap nasionalisme kang wani ngetohke jiwa lan
ragane kanggo mbélani negara. Sikep iki kayadéné Kumbakarna kang mbélani negara Ngalengka saka pangamuké wadyabala Ramawijaya. Lajeng, patuladan saka Adipati Karna yaiku nalika ing perang Bhatarayudha, senajan wis ngerti yèn musuh perange sedulur tuwa Pandhawa nanging ora mbélani seduluré, tetep mbélani negara Ngastina kang wis nggedhekaké lan kang disuwitani. Nggih, samenika sekedhik materi babagan Serat Tripama Pupuh Dhandhang Gula saking Bu Guru. Monggo para siswa saged gladhen utawi nggarap tugas supados langkung mangertosi materi menika. Samenika tugas tunggal utawi gladhen ingkang sepisanan. Monggo tulisen tegese tembung kang ana ing tabel iki. Wonten ing tabel menika wonten kosakata utawi tembung ingkang dipunginakaken wonten ing Serat Tripama Pupuh Dhandhang Gula. Monggo para siswa mados tegesipun tembung menika. Saged mados wonten ing Bausastra Jawi Online utawi sumber internet sanesipun. Menawi para siswa sampun saged nggarap tugas setunggal, monggo para siswa saged nglajengaken nggarap tugas angka kalih. Inggih menika, iki ana 3 pada tembang dhandhang gula. Coba tulisen tegese saben pada iki. Jadi, para siswa di tugas 1 itu mengartikan setiap kata. Nah, pada tugas 2 ini silakan para siswa mengartikan setiap bait ini. Cekap semanten, matur nuwun. Para siswa monggo sami sregep sinau wonten griya mawon lan jagi kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.